Pikir eh, pikir eh. Dia terus diganjot, terus digang. Kita digang penak. Hah? Tinggi loh. Kurang digang piye to? Terus digang noh. Sikile nang arep terus digang. Sikile nang arep sem. Hei, mangane ya. Ayo, sikile terus digang. Oh, gak ada mau. Gak menang lah, Ayo. Ayo. Karena pinter-pinter kabeh gak nawang. Ayo. Kowe iki nek sawang longgang iki luwe ora ambek ben tenangan. Aku sik nek digawe. Ayo. Wes jane bene gak iki kok aja dibelani. Wah, kepul malah, kepul. Ayo. Sinar anu apa? Ayo anu dihara iki. Karen ser apa-apa. Kusine kurang piye kusine? Rame. Kalau Karen ser nek kesel Karen ser. Lucu tau lah. Ayo, kita siapkan mencari. Om. Mikir om. Ayo. Hei.